sajroning kaluwarga menika sakmestinipun kajawi wonten Kanjeng Ibu sakmestinipun wonten Kanjeng Rama. Ing sedya samangke menawi to putra paduka sampun anggadhahi pacangan putra paduka samangke badhe palakrami putra paduka menika kepengin sanget sumungkem wonten ing ngarsanipun Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama. Pramila Kanjeng Ibu, kula nyuwun paduka walaka sinten to sejatosipun ingkang sampun ngukir jiwa lan raga kula Kanjeng Ibu. Duh Rama diwane ingsun Ya kula Pratala Maryam disimpen primpen lelakon iki bakal kapababar. Jeneng sira dudu darahe wong aceplik. Ananging trahku sumurembes sing matu. Dumadi saka Prabu Dasamuka. Kang luruk ana prajane yang wisma karma kula. Sejatine eyangmu mono dewa wangunan. Ananging asor yuda tetandingan kalawan Prabu Dasamuka. Mula putra sakloron Yayi Sayem Praba lan Punibu bakal banjur dipundhut garwa minangka putri boyongan kula. Ananging kula sanadyan Punibu dadi garwa selir nanging ora getun ketuwung awit katresnaning Prabu Dasamuka marang Punibu kasok satemah lair jeneng sira ing madya pada ya kula Pratala Maryam. Ngaturaken kenging panuwun Eno paduka Kanjeng Ibu sampun walaka dhumateng Pratama Maryam. Dadosaken bungahing manah kasenyatanipun kula menika minangka putra Nalendra Kung Binathara sugih bandha donya tanpa tanding wonten ing praja Ngalengkadiraja. Kula Pratala Maryam. Kula wonten timbalan. Banjur saiki karepmu apa? Nggih. Wonten ing ajeng sampun kula andharaken bilih sampun dados kregat kula. Kula badhe ngatonaken dharma bekti kula. Kula badhe sowan wonten ing ngarsanipun Prabu Rahwana wonten ing Ngalengkadiraja Kanjeng Ibu. Kula yen wis gedhe tekadmu Punibu ora bakal nggondheli. Mung wae piwelenge Punibu ya kula. Hati-hati yen ketemu karo ramamu, aja gawe rengu. Tuga-tuga digawa sing ati-ati Nastiti. Kang ngirim-irim arum sampun trangroco napa ingkang dados dalu paduka Kanjeng Ibu. Pramila putra paduka badhe nyuwun pamit. Ya banyu milih pangestune Punibu marang jeneng sira sing ati-ati ya kula.
tambahe pangestu. Wah, katalah. Wah, hatiku terikanku. Kirara saprang campuh lan titya ngalengka ajit panguriping kapibala ingkang lata maos adit yen ana patyeng palugon sajak sengkut lakumu kaya wong diwelingke. Wah, yen tak sawang katon bungah rasane atimu katon sumringah. Janjane ana apa to, Kakang Pratala Maryam? Kadangku trikanggo. Iya, piye Kakang? Sing gedhe pangapuramu awit lakuku ngono ora mangerteni yen to Siadi wis mapan ana ing papan kene ya, Di. Ya aja ndadekake kagiat rasane atimu, Kakang Pratala Maryam. Nyata apa sing wis mbok andharake yen to kakangmu iki lagi bungah rasane. Ah iya to. Bombong rasaku kaya-kaya ento kakangmu iki lumpan ana ing samudra matu. Kakangmu kaya-kaya entuk kanugrahaning Jawata. Wah, wujude kanugrahan apa kowe Kakang Pratala Maryam? Ini Siadi wis mangerteni sejatine apa kang dadi unek-uneke kakangmu iki. Awit aku lan kowe mono wiwit cilik bebarengan digulonthah kelawan Kanjeng Ibu. Pancen bener kandamu. Nanging apa ya Siadi ngono mangerteni sapa kang sejatine kang dadi bapakku. Olah dalah. Ayo kuwi sing dadi pangrasaku seprono seprene kok nganti saiki ku durung ngerti sapa sing ngukir jiwa ragamu. Babar pisan aku ora ngerti, Kakang. Perkara wis dadi kodhenging manah ngumbal ana ing sajroning ati nanging hai sakwuse aku sowan ana ngarsane Kanjeng Ibu tak tekad-tekad ndak wanek-wanekke aku takon karo Kanjeng Ibu. Takon karo Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu rada tak apusi. Cara-carane aku meh rabi ngono, Di. Aja gojekan lho kowe. Lho. Ya kanthi cara ngono. Entuk aku walaka mbok menawa Kanjeng Ibu ora gelem. Banjur kepiye? Rok tak apusi sithik mboko sithik. Oh, dosa. Kowe dosa, kowe gedhe kowe dosamu. Ngapusi Kanjeng Ibu kok. Anggonku ngapusi kuwi kan pamrih kanggo kabecikan. Aku ngomong yen aku duwe pacangan bakal rabi. Karepku yen aku mengko Kanjeng Ibu aku rabi, aku pengen sungkem lawan ngarsane Kanjeng Rama. Lah. Oh ngono, iya.
Kadodo atine Kanjeng Ibu prah ngerti ento anake arep rabi banjur Kanjeng Ibu Aloko sapa kang sejatine bapakku sapa kang sejatine kang wis ngukir jiwa ragaku Yai Banjur bapakmu kuwi sapa Kakang Pratala Maryam? Sing marai saya bungah tutu paongan pidak petarangan tutu satria tutu brahmana nanging kang wis ngukir jiwa ragaku Nalendra Gong Binathara praja ing Alengkadiraja iya Rahwana-raja Yai Rahwana-raja kuwi bapakmu pun kena melu bungah rasane atiku dene Kakang Pratala Maryam wis bisa mangerteni sapa sejatine Kang Putra Ngalengkadiraja Putra Ngalengka murung tan murung kowe iku bakal mukti wibawa bakal mulya uripmu Kakang mulya uripku ning praja Ngalengkadiraja nanging adikku aja wasmelang entaku samengko urip mulya kabeh kacukupan mestine si Adi bakal kacipratan. Wah, yo, ora lali rak ngono. Ora bakal lali. Antarane aku karo si Adi kan wis prasopo. Yen to salah sawiji kuwi bakal mulya kabeh melu mulya. Yen to sawiji bakal sirna kabeh melu sirna ya ngono. Ya pancen sedulur Sinarawedi kuwi kaya mangkono. Banjur saiki karepmu kepiye Kakang Pratala Maryam? Karepku supayane kabeh kang tati setiaku bakal kasembatan ora santatak ngenteni suwe katangmu bakal tumuju ning praja Ngalengkadiraja. Wah, yen Kakang arep tumuju ning Ngalengkadiraja, aku njaluk palelamu, tak derekke Kakang. Iya. Yen wis dadi tekadmu bakal bebarengan karo aku. Iya, ayo. Kasunyatan ning Ngalengkadiraja kudu nyebrangi samudra. Ya mung si Adi kang bisa ndirgantara. Iya, Kakang. Dedel gayung gegono Risang Rama Dayapati Risang Rama Dayapati ana yaksa gengsang krama dening utamaning nata berebutipun walak sana lire berebuti mangkono lila legawa ing driya agung denya paring dana angga ganjar saben dina lirik angka walaksana
Kuminata ngalengka diraja Prabu Dasamuka ya Rahwana Raja ya Sukesi Tanaya Narendra Sekti Mandra Guna Prawira Jayeng Palugon jagat keberbeken kondanging Prabu Dasamuka nadyan para dewa samya iring mring Sang Kuminata nadyan nalika samana wis meh telas cacahing senopati negari ngalengka diraja labet gugur madyaning palwangga kala parandene masih jejeg panening Srang Sinaranata mangkono larap sabdaning Sang Kuminata awula wonten pangendika ingkang dawuh Hinun Keparangayun sepamu ya teh iya nono inggih katong sendika. lenglenging griya mangu kanduhan drimang lerlena tanpa kanen yen tan mutusa Sang Sri Sang Dasamuka sang rarapa ya panahku ya tenyaku ya amalku dhewe Wonten pangendika ngadhawuh sinuwun lagi dina iki Dasamuka ya Rahwana Raja kasangsaya uripe lenglong patrapku bingung rasaku yen ngawuni para senopati kabeh padha gugur ing Rananggana wiwit sangka adikku dhewe terus pamanku Prahasta nganti putra-putraku Trinetra sak panunggal gugur ing palagan nanging ana ing pendopo agung iki welatlah ana Wadyabala menteleng netrane padha meneng dingkluk ora ana sing padha ku mereka rasane mangsa-mangsa seneng yen para prajurit sebo ngabiyantara ana ngarsan ingsun nono inggih sinuwun kaya dene ingsun ninggal sesapan ana pinggiring lepen aku pengen ngerti lan pengen pamawasmu Bokpes wis maju ing Rananggana sanga perang asamim sinuwun keparenga kula madul oh iya nawi saking kasekten boten badhe maiben senadyan menika dewa kemawon lirip miris dumateng kasektenipun Harya Bukbis menapa malih Wadya Rewanda tertamtu badhe lebur luluh tumpur dados glepung menawi ngajinipun Kyai Topeng Gongso ingkang kasarira dening Harya Bukbis. Saben kowe matur mesti ing mengkone Senopati menang. Munyuk-munyuk kethek-kethek padha mudyar mungsuh Senopati kalengka dening kasunyatane. Kabeh padha gugur ing palagan. Ana ing kene rasaku wis ora ana pangayem-ayem tumrap panjenengan Rahwana Raja. Lamun ta ing mengkone nganti Bukbis
mulih ora nyangking kandhane Rama Lesmanane ingsun dhewe sing bakal dadi Senopati. Sowane. Kala Anggisrana. Sapa wae. Wah. Kene. Saking keng taranggono kang sumiwi pong warata tanpa selot warata tanpa selot Matura pakabaran sing becik yen to isih ngeman nyawamu Anggisrana. Nonton propane seneng ing mengkone bisa gawe legane ngrasane penggalih ingsun iki mengkute. Penggalih. Anggisrana. Nuwun keparang matur sinuwun menawi Lonjong. ngapunten. Lonjong mimis. Lah, mengaten sinuwun. Kok itu alon-alon wae. Alon-alon. Aku pengen mengerti. Potek Ngalengka Diraja sing wis ngawuni-ngani babagan peperangan ing Ranang kono. Senopati mbok wis piye? Senopati mbok wis. Lah, mengaten sinuwun. Yo. Samenika kathah wanara-wanara ingkang nggih pecah sinuwun. Oke, kethek sing mati. Kathah. Mbok wis. Iso mateni kabeh kethek mau. Walah, bukis angkuh sinuwun. Pripun sinuwun? Bukis sekti Mahambara. Samenika kathah senopati wanara ingkang gosong kobong-kobong. Lebur tanpa dadi. Nggih. Yo tilas. Sak banjure kethek-kethek wong Bali. Kosong. Lah, samenika sinuwun. Lajengipun Anoman pun mundur. Anomanipun mundur. Anoman taning mbok wis mundur. Lega rasane ing pengalih ingsun lamun Anoman mundur tegese ing mengkone Rama bakal dicangking sirahe. Mungkin ngoten. Iya, ya kepiye? Ngono. Lajengipun ketata kalian Raden Wibisana. Ketata kalian Raden Wibisana. Sing cetha. Maturmu sing cetha. Ketata kalian Raden Wibisana. Kepapak karo Raden Wibisana. Lah, samenika ngedalaken maju sarengan. Kocok Brengkala. Enten Anoman. Wah, duke Anoman. Terus dijanjangi kalian Wibisana. Raden Wibisana niku. Iya. Raden Wibisana. Iya. Ora nggawa pot. Kok sik aja. Aja guyu terus. Sing cetha aturmu. Gawa kaca Brenggala kuwi arep dadi juru paes ana Palagan. Ah, Sana. Sakmenika Raden Bukbis ngedalaken Senopati Bukbis. Aji Topeng Gongso ngono. Gongso. Ya, mati. mesti lebur. Mesti mati. Wah, ngene dhuwur truk. Mojar. Bus. Tereng. Wah. Les. Bus mantel kata Brenggala. Dhuwur. Lah, Anoman mati. Gosong. wah niku wah, gayeng tenan niku. Bus mantel. Turute Bukbis niku. Oh, yuk. Tentrane piyambak mantep ten badane piyambak. Terus. Sampai jere piye? Kok wis piye? Sorote Aji Topeng Gongso mentul saka kaca. Wis gugur situ. Mati. Entek. Tupes apis. Senopati Ngalengka Diraja. Tekone monyet kecek putih Haloman lan Rama. Nggih.
Rahwana ora trima. Semalaning telek-teleking jagat. Gelagring panuksemaning jajlalat. Labrak! Cendel, cendel, cendel. Mangga ingkang prayogi sinuwun. Sampun ngantos Saben-saben mungtap Rahwana jarek mangkat dadi senopati. Nglebur Rama sak semanane mesti togon teli. Terus apa sing dadi senopati kebengkone mangke kula piyambak Pasibaning Pratala Maryam. Aprang sampo lan ditya ngalengkaji wonten pangandika ingkang adhawuh lho. Datan kawetsa ing pangandikan panjenengan ingsun iki ana lama dalam munggah isin nggih takon lho. Sendika ngestakaken dawuhe Jaka Tumaruna. Wonten timbalan. Wani miyak sagung ngono pasewakan sapa kowe lan saka ngendi? Darbe wigati apa? Sewu lebat kula nyuwun gunging samudra sah pangabsami. Awit sowan kula boten dipun timbali mingkah wonten ing setinggil menika. Menawi Sudyamastani kula menika Pratama Maryam wingking saking Nuswa Kumini. Pratama Maryam sangka Nuswa Kumini. Kaluhuran mekaten sinuwun. Sak banjure Nun inggih waloka kemawon. Sowan kula wonten ing ngarsa paduka menika boten sanes. Kula kepengin sanget ngawu-awu Sudarma kula. Maryam, Nun inggih yen kowe goleki bapakmu dudu kene papane sakandhani. Aduh sinuwun. Menawi to saking antar pangandikanipun Kanjeng Ibu. Ibu Pratama Wati. Ingkang dados Sudarma kula, ingkang sampun ngukir jiwa raga kula boten sanes. Nalendra ing praja Ngalengkadraja nggih Prabu Rahwana mekaten. Aja waton gampang kowe ngaku-ngaku Ratu Ngalengkadraja bapakmu.